luar biasa. Amin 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Neng kene iki Mas. Mujudake satu kekompakan sing bener-bener nyawiji antarane BT dan SGI. Nggih leres Pak. Ning kula lak kepareng derek joget to Pak. Oh entuk. Nggih. Entuk. Kok nek mboten pareng derek. Iki nek iki tombo mambengi iki. Ya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasyukurillah. La kaula wala quwata illa billah. Aku dadi dalang mendo ya mambengi kuwi. Mboten napa-napa, kabeh nu kalek gandengane. Ha iya. Mas Minto, dalu menika momen yang membahagiakan. Betul. Momen yang penuh berkah, momen yang penuh dengan syukur. Dalu menika masyarakat tumplek-blek. Alhamdulillah dipun ridhoi, dipun berkahi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi padang jinggelang tanpa mudune toya. Ha iya. Insyaallah sedaya cinatet ngamal jariyahipun mliginipun mboten kok tingkat desa ning tingkat dusun, tingkat RT, insyaallah cinatet ngamal jariyahe kagem tabungan ing benjang wonten akhirat. Ya Allahumma. Allahumma amin. Mergo wis gawe senenge wong sing do rawuh mirsani ana ing Sumber Sari kene. Alhamdulillah. Kula niki kaya-kaya anu Mas Minto. Nggih. Jan kaya-kaya kesirap banyu adem. Saben-saben wonten pengetan bersih dusun mesti tinimbalan tur mboten keri, mboten nuwal. Iya. Wiwit saking mrika etan lepen nganti tekan ngriki. Heeh. Perubahane maju banget Mas. Alhamdulillah ngriki sayek saeka kapti guyub rukun rika gumolong nyawiji ya tetep menikmati sing ngajeng lenggah duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Niki menandakan bahwa masyarakat wonten ing Sumber Sari Mojo Kendil yang selalu mengutamakan harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan masyarakat wonten ing Mojo Kendil. Kejaba saka kuwi Mas Lidik sing dadekke gumunku ing atase 6 RT bisa ngangkat kahanan sing kaya mengkene ora mung mligi wayang kulit ning kepara sadurunge wis ana agenda-agenda sing wis di ngriki niku janipun ngger wayangan kudu malam Jumat Mas. Nggih. Kula wadalu nggih tetep dipun gelar wayang kulit. Ah, panjenengan rencana malam Jumat ning gandeng aku main ning Bontoro njur diundur ning mujudake kabegjan dene bengi iki diparingi terang. Amin amin. Kula nganti Mas kula jog kluthuk ning nggih niki alhamdulillah dalu niki nggih saged sowan. Heeh. Wong kula delok sumunar nggih mboten, cahyane nggih beda. Mripat kiwa tengen yo rate akur. Heeh. Niki ndudal nek wong ra sehat to Mas. Iya. Mboten. Tur meneh wong dadi gandengane lek kancane iki ngomong mrene kan yo melu ngomong nyaut kepiye gumyake. Kok wit mau meneng coba. Niki ndelok selaning selah. Mboten lho. Dadi mboten kok niki cumongol-congol mboten. Niki ngerti aturan, Pak. Oh, ngono. Kula kali panjenengan ngomong terus niki meneng. Mengke kula omongan kali sindan niki meneng. Dadi kawruhe wis mundhak ling ngono. Nggih, kula omongan kali masyarakat meneng. Wong niki dasare duwe penyakit gendeng to. Oh. Mboten. Ha iya. Dadi lho ora cengengesan bayaran puluhan yuta kok ping guyu tok iki lho. Aku jane no main bengi iki no aku jane ora tek semangat aku. Ya kok sing mirsani mawon semangat kaya ngeten kok iso. Aku iki bengi iki jane no sing tak arep-arep main ning Mojo Kendil iki ya. Nggih. Jane ora karo Pak Minto jane. Loh. Ini yang menjadi amanah itu Mas Minto. Jane sing tak golek iki mambengi karo Tulus aku asine. Layak meno atimu tulus tenan. Mambengi Tulus kuwi wis mayat. Aku wis kangen karo dalang metik. Kowe ngawur. Mas Tulus ki paribasan kuwi kanggo kena dalang danyangan ya kuwi. Kula mambi kon mayang sik udane kon ngentekne dheke. Ono ora ngerti. Mas Minto. Heeh. Kula niki ngomong. Pak Minto. Wong iki lek janji nepati ngono. Nggih, Pak lho. Kula lek kanjenengan nuwun sewu. Kula niku omah kula mriki Pak Minto. Kula niku ya ngronggot Tanjung Kalang dadi kula niku kaya main ning omah kula dhewe. Rek omahmu ngronggot ki dasare apa? Lho, rumah saku anggar manggung, omahku ki ya kene, aku nang kene iki splek, kancaku ya nang kene iki. Kula mbiyen ngrutus kok ngendi-ngendi, tapi dalam sejarah hidup saya niku nun sewu.
ibu kula niku mbah kula niku ya ning Krangga Tanjung Kalang mriki. Pojok. Oh, Mbah. Mulane kula nenteng mriki nun sewu. Kula niku ora gumun, ora paribasane. Terus ora kaget. Wong niki kula niku padha karo ketemu dulur-dulur kula dhewe. Saestu. Ning mbah kula niku teng mriki riyen nyambut gawe teng kecamatan. Heeh. Riyen nyambut gawe teng kecamatan. Keluargamu ya sik ning kono ya? Sik dados Wakatibda. Apa wi? Jabatannya tinggal di kecamatan ini kok dados Wakatibda. Wakaki wakil kepala lho biasanya. Wakil kepala. Oh, ngono. Wakatibda menika wakil kepala penitipan sepeda. Menika alah tukang parkir to. Rupamu kaya pentil ngono kok. Ambok ngomongnya tukang parkir ora Wakatibda. walaupun tukang parkir tapi kita harus menggunakan bahasa yang elegan. Ya isa elegan iki nek umpama ngerti pecele metu lah ya seneng to iki. Wah, iki. Mangsane. Jadi Mbak Kula riyen teng mriki. Dadi mriki ini pun kaya omah kula Pak Minto. Saestu. Jadi kabeh wis rawung. Pun serawung sedaya kula niku. Kula niku malah sing saniki duwe pacar teng mriki tapi pun mboten gandeng. Tapi niki kula baleni melih. Lho, duwe pacar ning kene saiki ora gandeng ning dibaleni neh. Kula baleni melih. Sapa? Kalih Yuni sing di toko menika. Yuni siapa to? Yuni Rondo lho, Yuni Rondo sing di toko lho. Yuni Rondo ndi? Sing duwe toko sembako kuwi lho. Gek kowe iki kurang gawe apa? Wong kono ki paling ora ki duwe toko, duwe usaha. Lah usahamu ki apa kowe? Lek duit ngono sewu. Wong tresno ki ora ndelok saka profesine, wong tresno ki ora ndelok saka jabatane. Ah terus? Lho, nun sewu lho. Wong tresno ki ora ndelok saka rupane. Mergo ada pepatah mengatakan bahasa Inggris itu beautiful because of love. Wah. Lah, iki deloken lho. Rupane kaya ciduk jeding lho dadak ciduk jeng dasmu ya. Lho kene mboten? Lah iya to. Nggih mboten. Itu Pak Minto. Sak karepmu. Loh, dadi wong Mas Minto ki dalang sepuh. Mbok jak ngomong bahasa Inggris ki ya sok nok sok ora. Loh, lek wong ngomong Jawa ki biasane iso diarani wingko katon kencana, kencana katon wingko. Lah nek kowe kencana katon telek kuwi kok. Lah kencana ki ngene iki kencana. Wah iki malah luwih saka kencana ki. Tak omongi. Kowe ngomong piye? Ngomong piye? Wingko katon kencana ngono. Lek aku kencana katon telek. Ngomong-ngomong soal telek. Nyapa? Wong ki luwih aji telek tinimbang nun sewu lho. Saiki tak omong ne. Piye kuwi? Lek ngomong telek, saiki tak omong. Jaman saiki kaya wong iki kaya telek. Lah ngapa lho? Lho iya, saiki tak takoni. Wong menangan karo wong apik karo wong elek. Menang wong ndi? Ya wong apik lho. Salah. Wong apik ki nggon sosialnya ya mesti ditanamkan. Srawunge mesti ditandur. Dalam memperhatikan orang lain. Prioritas utama berbagi kebahagiaan. Kuwi lek wong biyen. Ning lek saiki mayoritas apik karo elek ki menang elek. Saiki tak tekoni. Soto sak baskom karo telek sak sendok. Kowe ngomong soto rasa telek apa telek rasa soto? Ki lakon apa neh iki kok. Kok teko soto campuran telek barang ki lho. Wong apik karo wong elek menang pundi? Ya menang wong apik. Nah iya, mboten mesti Pak. Tetep menang wong elek. Niki contone kaya soto sak baskom karo telek sak sendok. Jenengan lek mangan soto rasa telek napa telek rasa soto? Ya soto rasa telek. Soto rasa telek berarti menang napa ne? Menang telek. Menang teleke. Ya ora? Ya bener. Lah menungso ki saiki akeh ngono. Apik karo elek, apike sak gunung, eleke sak sendok sing didelok eleke dudu apike. Lho, kula sekti telek ya. Sekti telek. Demoke ora wani. Ora wani. Kowe wani ditelek. Mesti mbok hindari. Ngono lho. Iya ora? Mulane dadi menungso menika kok renek ya. Kok telek rasa soto iki enek. Kene mboten, mesti soto rasa telek. Ha, utawa man soto rasa telek kowe. Lah, sakniki kula tekoni. Heeh. Jan telek. Roh. Sakniki kula teko asmane jelas sinten? Pak Minto. Ki Minto Darsono. Makanan kesukaan apa? Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Ya enak pecel mung gue aku. Sakniki kula teko mleh. Soto karo telek enak ndi? Ya enak soto. Berarti tahu ngicipi telek. Lah ngapa ta wong normal kok sok. Sik tapi takonmu ki piye? Jelasno to. Mas Minto ki sehat walafiat normal lho. Soto ilate ra mati. Makanan kesukaan apa? Makanan pecel. Pecel kali soto enak pundi? Enak pecel. Mergo tau ngrasake. Mergo tau ngicipi soto. Gitu. Mergo iso bedakne. Sakniki kula takul teng jenengan. Pecel karo telek enak pundi?
Ya enak soto. Nah, berarti tahu ngicipi telek. Sik rene. Berarti lah awakmu menjelaskan seperti itu lebih jelas penjenengan, luweh ngerti sampean, luweh ngerti rasane jenengan timbang aku. Loh, wong kula niku mek golek informasi kok jenengan kok asine. Ya ora ngono kuwi. Iki berarti kena diteliti secara akademik, secara IQ, SQ-nya itu beda. Mulai yang dirembuk nek kula babakan situasi, Pak. Nah, mulai sing dirembuk niki babakan bedane dagelan intelek karo dagelan telek yo ngene iki. Kula niki iso diarani dagelan telek leres panjenengan. Lha kok iso? Sing dipikir mergo telek. Ora mungkin lho. Lho, rene nggih. Yo. Pangapunten Mas Minto. Panjenengan lenggah wonten provinsi pundi? Jawa Timur. Jawa Timur ingkang lenggahi wonten ing Pranatan Pusat Jawa Timur sinten? Bu Kofifah. Lho, cerdas. Pangapunten lenggah asli domisili pundi? Rejo Tangan. Kabupaten Tulungagung. Tulungagung. Jenengan ngasta menapa? Lurah to? Heeh. Lah saniki kula tak pengin tangklet. Jenengan dalu niki suwan daerah pundi? Sumber Sari Mojo Kendil. Sumbersari Mojo Kendil. Mbah Lurahe sinten? Ndak apa lah. Mbah Lurah kami tua ya Mbah Wo ngono. Mbah Wo. Sakniki Presiden Republik Indonesia sinten? Prabowo. Wakilipun Gibran. Lho, cetha lho. Ayo sampean. Ya. Lungguhmu ning ndi? Blitar. Blitar. Bupati. Wali kota, aku ning kota kok. Kowe ning kota. Wali kota Blitar sapa? Pak Ibin. Pak Ibin sing tak takoni, wali kota Israel sapa? Nah, ra mudeng to Mas ki, ra mudeng. Ora mudeng kowe tak tekoni ra mudeng. Nyun pangapunten Mas. Panjenengan lenggah wonten Jawa Timur to? Jawa Timur. Wakilipun Ibu Hajah Khofifah sinten Mas? Sing saka Trenggalek iku. Aku ndak hafal ya jenenge. Emil Dadak. Mas Emil. Mas sinten? Emil Dadak. Lho, iki lho cetha, jajal kowe nek ngerti. Wakil Gubernur Pakistan sapa? Sing ya sapa? Berarti iki lho pikiranmu telek. Ora mungkin lho. Telek kebu apa? Letong. Telek wedhus, Srindil, telek pitik, lencong. Lho nek telek cepet lho. Tak takoni nggon wali kota gubernur Israel karo Pakistan ora mudeng kok. Nggih to Mas? Iya. Iki jenenge ora cetha. Tak tekoni, Mas Ruduk. Wong lek mangan parek sesuk-esuk mau ning mburi kuwi metokne apa? Ketane idu. Mulai sing dipikir telek itu tok. Wong kaya sing tak tekoni kowe. Kowe wong loro mlaku karo aku. Nggih. Delalah ki nang sewu, gange buntu. Terus ning kono nek telek. Kowe balik apa ning kono? Ayo balik no. Berarti kowe arepe njukuk piring nggo ngadai telek. Ya iki kok malah kena iki lho. Wis ngene wae apik-apik nek balik mbok salahke tak ning kono. Ning kono mbok tunggoni wedi pengan kancane kowe. Wong adik iki termasuk wong loro iki dagelan telek aku. Kowe iki yo ning nuwun pangapunten Mas. Iki arep mbok ngomong kaya ngene iki aja diambil dari sisi negatifnya. Betul. Tapi sisi positifnya bahwasanya desa Mojo Kendil menika, dusun Mojo Kendil menika warga masyarakatnya sayek seko kapti gelar budaya tradisi kanggo mereki bumi. Muga-muga sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ing dalem menika didohne bilahi dicedhake rejeki. Nah, mulai nek tembange ngeten. Bersih desa kuwi padha karo sedekah bumi. Lah kuwi lho, enak to? Heeh. Kan leres sedekah bumi karo bersih desa meh padha, merti. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Niki pinter lek niki asik. Niki iso ta niki. Aku iso awakmu kuwi lho. Lho. Nek aku iso Mas Minto nggih saged. Sampean kuwi lho. Masa aku barang. Lho iya no. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Pinter kowe asik kowe asik. Lho. Sak pinter-pinterku ya tetep sampean melu pinter. Sedekah bumi mujudke syukur marang mring Gusti. Nah iki lho. Aja lali bengi ki nderek memuji. Memuji. Nah, muji. nah ya kuwi lho. Gelar wayang menika budaya tradisi. Lah yo ngene lho karepku ngene iki lho. Ngono lho. Karepku ngene, ayo padha ngerti para kabeh para petani. Tani. Nandur gabah muga-muga ndang dadi pari. Yen wis dimasak kuwi jenenge ngono nasi. Iya.
yen didahar muga-muga dadi gizi. Iya, ape. Tol jae nak jae catul, jae ci. Kuntul jare banyak doke bacul kare siji. Tol jae nak jae catul, jae ci. Kuntul jare banyak doke bacul kare siji. Aja lali iki lho Mas. Hah? Aja lali budaya diuri-uri. Duri-uri. Duri-uri. Nggih. Iki piye iki? Piye ndasmu kuwi? Kowe mesti datak-datak. Aku Diuri-uri budaya dimen lestari. cocok Mas Minto, Nah, ngono. cocok. Ini lho, cacek. Ini lho, cacek. Karo nambingi enak iki to. Ya penak iki. Nah, ngono lho. TikTok enak iki to. Nyaut-nyaut domong. Sesuk dandan Petruk ya, Le. Ayo, ngono. Ayo jajal. Piye? Aja lali budaya diuri-uri. Dimen budaya besok bisa lestari. Kilo. Ora lali nimbali seniman, seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Minti. Loh, minta kok minta kok minti piye kok Nimbali Dalang Ki Minto garwane iya Bu Sri. Lah ngono lho. Kok dalang ki minti kok Ora apa-apa aku dielek-elek ora apa-apa ning kowe nak piwalese. Ki Minto garwane Bu Sri lho. Tol jae nak jae jatuh jae di kontul jare banyak oke pancen kare siji. Tol jae nak jae jatuh jae di kontul oke banyak kare pancen kare siji. Matur nuwun sedaya masyarakat dalu niki. Ya. Ki ingkang sampun sedaya madhep mriki Ora lali insyaallah berkah king Gusti. Mergo ngrungokke hiburane SGI. Lah iki lho kepenak to. Kowe ngerti SGI ora? SGI iki susu gede Indonesia. Yang kulmu kuwi. Sekar Gadung. Lah iya senengane ngombe susu sing galonan ngono lho. Wah, aku contonge sak pira kuwi. Kula dongake sedaya kathah rejeki. Ora lali bakul-bakul ditukoni. Koni Ditukoni karo rombongane Pak Minti. Pak Minto, Pak Minto SGI ngono. Oh iya, Nah, ditukoni rombongane Mas Minto SGI. Oh iya. Sampeyan. Aku bakal kelingan Minti ya. Muga-muga bakul kabeh somberkahi. tak dongakne bengi iki akeh bati. Tol cae nak cae catur cae ci wonten tane banyak oke pacar dari siji. Tol cae nak cae catur cae ci wonten tane banyak oke pacar dari siji. Gede cilik enom tuwa do mirsani. Tak dongakne Gusti Allah yo berkahi. Ora lali sing sepuh-sepuh yo nekani. Tak dongakne kabeh bisa munggah haji. Amin amin. Iso. Mergane apa kok kabeh do mirsani? Mergo sinden SGI lek wis tuwek tak pateni. Tapi Dene omongmu dene. aja mbok pateni jo klutu kegelem nampani. Kowe tak dudoi gendakanku yo sing gedhi. Kowe iki nyapa dadak duting kuwi lho. Oh iso. Najan gedhi disawang cantik sekali. Memang dia itu ya pujaan hati. Iya. Jangan lupa nanti malam ditemani. Aku ndak nemoni mergo iki kaya buta ki. Tol cae nak cae catur cae ci. Yo, jam 1 Mas Vito.
Kiki ngadeg coba. Ha. Mbak Pipit karo Mbak Kiki. Ha, coba. Tukejok lutuk rene nyedhak iki aku nuwun sewu tak sanding karo Kiki. Aku mbok gandeng nek karo sinden kuwi. Iya ngono. Tak sawang kok iringan gedine kaya sapi. Pit. Lek aku digarap koyo mesti marah. Alah mboten Pak, wong marah karo wong gendeng. Lho, kowe berarti ya gendeng kowe. Oh, Apa aku gendeng? Lho, lah aku gendeng kowe gelem kok. Ya ora sapa sing muni gelem. Lha iki mau. Ya ora iki. Tekan sapa kowe? Dhewe. Karo Mbah Woye kowe. Heeh. Najan sapi dijual mahal sekali. Karena sapi kalau dimakan banyak gizi. Kalau dilihat dari belakang besar sekali. Kalau dilihat kayak motor Suzuki. Ayo lagu. Serasi lo Mbak Pit kaya angka 10. Enggak apa-apa, Dik. Kamu sama itu. Masa aku karo iki? Iyalah, Mas Minto itu yang sudah Pak Minto menjadikan penentu iki aku. Nah itu. Ngeling ngono ning kene awakmu ki kemladian dadi karo sutradara kudu manut. Awakmu penak oleh koperasi merah putih. Lah ngopo? Aku leh MBG kowe. Loh, MBG bermanfaat loh Mas, sampean kok nambani wong. Kowe lho cah cilik-cilik lho ndak sangu luwe padha wareg nyawang aku. Awak cilik yang digandeng kok enak tenan. Kangen aku. Yen laku bareng disawang iso sarimbitan. Kangen aku kangen Pit, aku kangen kowe. Pit anu bojoku Najan sarimbit. Ijol aku ijol. Napa? Tibake bojoku iki manol gurang gareng lho. Gurang gareng. Ngapa wong aku ki kangen ngono lho. Uti kangen nih kok. Paru jaya kok gurang gareng contohmu. Paru jaya iki kene lho. Gurang gareng. Paru jaya. Aku malah kandeng iki maine Ponorogo. Dek, kamu bisa berdua nyanyi ya, Dek? Bisa. Nah, iki tembang mengko diaturke iki Mas Lidik tak wacane. Assalamualaikum Bu Cange, kula panitia nyuwun berkahipun panjenenganipun Bapak Sudipo anggota Dewan, Bapak Joko Kades Kalianyar supados tembangan wonten sasana suka. Mengki sakderenge brionya munggah panggung tembangan kagem panjenengan nggih. Siap, kula tak gandrung kalian untuk Kiki. Mas, dalem. aku kok milik pisang toh, mbok jenengan pendet nih. Memang gizi. Muni pisang yo dhuwur tok, muni pisang kok bokonge mak kelibut. Pendut lagi lho, sunggal. Nggih bokonge iki empane kering ngoten lho Pak. Yo, aku karo sampean ki kurang apa to, Nduk? Aduh lek gemati to Mas. Gedange gedang ijo. Ya ampun. Gedang kuwi gegayane Padang, ijo kuwi iki wis jodoh. Aduh so sweet banget. Cokoten Dik. Alah ya ampun. Jangan kayak anan ketek. Ya ampun. Padane ketek Mas bojone. Oh, gitu ya. Ngono iki maafin aku ya. Kowe muni ngono ki aku ya tersinggung lho. Lah lek sing cilik kethek gedhe mrene beruk. Urusana. Lagi-lagi dong Mas. Aku ki Manis banget. Kamu iya toh Mas? Ngikut njaluk gedang Pit. Mas gedang. anu menek dhewe lho ya. Ngapa menek dhewe jupukno lho. Oh alah, ya iki ya mesti anu iki kamu kok pengertian sing gede ya Mas, sing gede ya. Iya sayang, aku kan peka sama kamu. Sayang istri makan pisang. Sayang istri lho. Malah kulite. Isine ndi kuwi? Lah mbok guane kene iki lho. Ya Mas. Tak gendeng. Kon mundur neh Pit, mundur neh. Wah, gua mbok pangan iki lho. Bocah iki lagi mamane dik emoh. Mbok mamane kaya bayi ya kok iso. Legi lho gedang. Iya. Nggonku rada sepet kok. Ya ngesake bojone, dipundhut neh gedang, coba. Dik, tak suapin lagi ya, Dik. Iya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin pisang. Apa ki bosok sembelit itu apa ki? Ndak iso ngising, Pak. Masa sinden ayu-ayu bedegelen yo ya.
Kamu ki mbok enggak jorok-jorok ngapain toh? Saya tuh susah Lah tadi aku kan bilang sembelit nggak tahu Iya, gimana. tapi kan ada bahasa yang lebih sopan. Gini nih kalau pacaran sama Pak De gitu aja nggak ngerti. Kurang ngerti piye lho kok sak ngising iki. Bahasane ora iso halus e. Kemelo kabule. Mas, kuwi apa? Gedang rupane ireng. Cilik pisan. Gedangnya kritik ijo, gedangku ireng ini iki. Masa ya sakmono mek cilik ngono iki? Gedang kepok ini iki. Walah mek cilik gak aku. Cilik tapi bergizi. Mas ora kiyuk. Wah kok Maksudnya tenggorokanku ki lho. Lah iki mek samene wetengku apa wareg? Engko lek tak wae gedhi awakmu nanti sembelit. Lah kok sembelit. Mangap. Mangap apa? Kurang gede. Mangap. Lama tlapuy. Wah. Kaya arepe nguntal pil ngono. Pancen bojoku iki biyen pelari sirkus. Bangsa. Iya. Kene Dok, kene. Iya. Ajar. Kaya ngombe kapsul. Duh wong ayu. Dalam Kang Mas. Wong mek bendina dilogoki gedang. Pepujaning ati. Aduh. Sayang karo kamu. Ya. Kaya Piye? Oh gini. ngene wong nandang asmara. Ya ampun cintaku romantis banget. Lah kok ndas ditarik kaya kompo. Lara iku mbok apa Lara? Ini aku berbuat seperti ini dengan istriku itu menunjukkan bahwasanya cintaku dan sayangku itu seperti itu, sayang. Iya. Sayang kok diowok-owok raine. Sudah aku sayang banget sama kamu. Apa to awakku Aku kok wedi. dhewe. Aja mbok ngene, aku goro-goro nakal yo ngono kuwi lho. Ayo. Aku senari. Rusak. Winak sing alus sing kakung Oh iya sayang. Kok aja kaya kuwi lho. Nyapa? Aja ngene. Ora Ya iso. kok ndek ngene lho kok nelek. Isane. Ayo muteke wong telek. Ayo terus kayak kono. Duh dewa Jawata. Aja Jawata lek kuwi. Duh dewa tawon gung. Wah, kowe ro tawon. Tawon ini nek ngentuk-entupe keri. Lah yang kelek tuku keri aku nyilih tuku Pak Minto. Sapa sing ngomong lantupe keri? Lengke. Wong arep ngentup klitik. Arep ngentup kluthuk. Anak tawon arep ngentup kluthuk kuwi nang pupu. Nggih. Ora sida ngentup. Sebabe, Mas. Anak sing luwih gedhi ndak wani ngentup. Tawone ta? Mm-mm. Pak, saniki pun kempes kok. Ayo, Ayo Pit, sing mesra Pit. lembrek. Pipit. Inggih, Mas. Kene Dok. Senajan to gedhi awakmu, Inggih. kuwi padha karo gedine rasa tresnaku marang sliramu, Oh Cak. ngono ya, Mas. Ora ana wanita liya sing tak tresnani ning donya iki mung kejaba kowe Cahayu. Ora ngapusi ya, Mas ya. Paribasane maja kendhil iki dadi Pepeten seksi. Pit, pepeten. Aku ngungkapne rasa tresna marang kowe Cahayu. Pipit, Inggih. enek wong ayu-ayu kaya ngene iki. Sakwise aku ning ngarepmu, mbok kira aku pengen. Pengen banget ngono. Aku ora pengen banget mergo ayu ki paribasane wong kuwi mung sawetara, wong sak menembane ora ana sing ayu kejaba mung kowe Cahayu. Ngono ya, Kang. Aku tresna banget karo kowe. Aku ya tresno karo Aku sayang banget karo kowe. ya sayang. Tenan ya Pit ya. Aja mbok tinggalne ya Pit. Kayak iki lakon apa? Leh mung rayu ki kedawan ndang gandrungen sik ngono lho. Kok ngene ora sasek-sasek ngono lho. Tas-tas ngono lho. Linggo kene Pit. Alah kok dadak ngomong linggo.
Ngadeg kae nyapa to kok iso. Lara lho. Wandel yang seri kuwi. Wong iki kaya aku diaju. Nah, iki lho. Nggih Kang Mas. Ora ono apa. Anjing. Ben wis. Segala Kami tua. Kene anggaran jasa harja lagi. Iya. Jangan malah kayak patung reca pentung lho. Mepet. niku. Dipepetke pin. Aku lek ngene sawang ning TV to. Napa? Kayak sales trimos. Ben dintake ya, Nduk. Nggih. Sing apik ngono lho, Iya. Mas. Duh, sik kata dulu ya. Kata dulu. Napa? Bokongmu kok anget bareng ngendok iki kowe. Kuwi ora ngendok mbiyene pas metu. Amit-amit aja to, Mas. Duh dewa Jawata Agung welas somring wawa nami. Tukang gendera nyarani ya sira ya. Aja nyeneni tukang genter iki wis ndek tanggungan dhewe-dhewe kok. Sawara. Aja mbok sengeni ngapa to mbok sengeni iki lho. Wong kuwi masih bumu dhewe lho kok iso. Masa pakde kuwi? Kuwi pakdemu dhewe kok iso. Sekolah pakde ya. Wah. Pakde kuwi. Ngomong pakde ning panggung ning omah ya mbok rasa. Kene. Ya, terus Kene Nduk gentio sampean ya, Nduk. Nggih. Tapi saurunge nembang aku kok haus to, Mas. Wah, jan kok ngene lho Pak Minto. Nah, ya wong tresno iki kaya ngono kuwi. Iki lho, cantik itu butuh perawatan. Oh, iya. Tapi kalau cinta itu butuh penghasilan, Mbak. Mula ngene iki lho, jan dulu-dulu meng jalan. Minumnya mana? Oh, ini. Wah, ini. Apa ini? Tak suwunke susu mili. Waduh. Milo. Milo. Baik. Oh, Mili sing dodol Pak Minti. Tang ya. Pinter ndak? Mili sing dadal Pak Minti. Ya. Tang. Ah, seger banget. Sing dodol sapa sing dodol? Pak Minti. Dek ngombe mili, Milo ki mili. Ah. Pak Minto Minti dadi ngombe mili sing numbani Pak Pak Minti. Minti. Mas. Ya. Apa? Ngelak. Mau biasanya dicombor itu nak. Yo nek ning kene gayane ya jupono lho, Mas. Aku haus lho. Anu ki, aku ngomong kabeh. Iku, kabeh. Oh, sak lo angkat sak anu. Nah, Lah mosok arep iki. dengan kan. Wah, Nggih atus apa nggih? Ya, aku lek ngelak lek trimo kowe jagane panitia nggo apa kira nyang kabeh ya. Ya Allah. Bae bakul diborong, Mbak. Sampun arep digelonggong Mbak Pipit. Ya. Mosok kon ngentekne kabeh, Mas. Lah kowe mbok kon ngombe sak menumbane lak sewengi ra. Iki lho, jelas iki lek dagelan sosiale tinggi kaya ngene iki, berbagi Sing rezeki. lanang sosiale ra ndelok kadane sing wedok. Lah Lah, sewengi kon ngombe sak menub ra sida nyinden nguyuh tok to kuwi kok. Tang. Heh. Yes. Wah, Ambil kabeh. Ngantek rambut entekne tak coblos kuru kowe. Aku pilih coblosen lah. Itu be. Lah mau sampeyan gendane lho. Bobe ora. Didomne ya. Piye? Didomne. Didomne. Ya tono. Ya, nyade. Yang iki. De. Wong ki lek ngene iki. De. Ya, amit. Ya, de wis. Ih, ya ampun Mas, kamu jangan kalah sama Mas Kluduk dong. wis tenang tak Jagane urusane. panitia. Tak urusane. Leh, leh. Kita itu juga harus validasi tahu. Iki mbok hitung pira iki? Hitungan sik. Aku dewe arep. Kalah, Mas. Panganan. Ya ampun. Aku kok mbok nyek karo klutuk ya apa? Aku bangga sekali Mas sama kamu. Kalah, Mas. Cah cilik-cilik kene. Oh iya. Yo sik didum siji. Mas, kalau ini sinden-sindennya juga mau loh. Rasa ngono ditangkap kok njaluk. Gimana toh? Sing cilik-cilik awas sing cilik-cilik sik. Cepat. Ayo didum. Cepat. Sing cilik-cilik kena cah cilik-cilik kae. Nah. Aku nek wong tuwek-tuwek nggo
Cah hati-hati kok tiblong kan bayar 5.000 sanu. Waduh. Ya le sing cilik-cilik le. Nah, cah cilik-cilik seneng malah ku sok sapa ngerti sunat kelingan diwehi Mas Litik sok nanggap Mas Percil poro dhek. Kok sampean nanggape komet kok ben. Kene cah cilik-cilik, kene cah cilik-cilik. Mas, kene cah cilik-cilik, Mas. Ora ono jupuk. Ini, Cek. Uang ki sing penting ini iki lho. Aku juga nggak mau kalah ini, Bu. Oh. Aku ora iso. Bakul kacangnya ning ndi bakul kacang? Aku kalah karo dagelan moh aku. Sing cilik-cilik iki cah cilik. bakal kacang. Kene cah cilik-cilik wis. Dipun timbali Pak Dalang. Heeh. Wis, aku kok. Tuh balik nih, terimosi tak tuku pisan. Mangsamu. Kene cah cilik-cilik. Kuwi hitungan hitungan piro kuwi ya Jal? Kuwi hitungan. Iki bakul kuwi ya Jal. Ditung Pak, ditung. Sosis tok ae. Sosis Pak. Wah. Pinten Pak? Pinten duwite? 5 piro sosis 5 piro pedhe? Sosisnya pinten Pak? Ben ditung pisan ngono. 5 piro? Mas aku papat Mas. 5 menika 350 Pak Minto. Pun. Wis ya sah ya. Wis. Piro? 300, sosis 5 300. Larang men lho. Ngono wis mblantek lho iki. Lho ku nambel ini karo aku. Kok gawe tambel barang ki ngopo kok iso? Mangsamu. Lis, hitungan kuwi piro kuwi? 5 domong sosis 5 juta piro? Tekono pisan. Sudah 5. Hah? Aku ndudik 50 iki. Oh alah. Jualan kok sik nggawa dhuwit eketan opo? Duwe entek dienggo ndandakne montore anake. 100 kewehno kae bakule kae. Wis barokah. Kuwi dhuwite Kyai. Amin. Yo. Kene didum-dumne karo bakul. Wis, miku keri ae, Truk, berono miku. Wis, ben dibayari kluthuk. Pahala titip. Titip sampean ku pahalaku PN ngono lho. Ngono ya. Wis nembang. Bang, ya. Nduk, terus nduk. Besok kapankah tekan Jan suaramu apa? jejer lan wong lebus Wong lebus. wong lebus Digandrung malah rono. Ayu kae. Ya wis, lemoh ya wis, tang mulih. Kok lemu? Gak. Bojomu ben ayu ngene lho. Janggute disuntik ben nyati. disuntik Irungnya disuntik. Nah, di biar- filler. Filler. Ndek iki tak tarik benang. Heeh. Karo kuki kulite ben siset to. Kene seminggu pisan tak tarik benang sret. Wow. Siset. 2 wulan mengkeret neh, kene silet neh tarik benang neh sret. Nonton benang bendrat sing mbok gawe Mas. Kulit ditarik neh seret, Kisut siset neh. neh. Kis neh tarik neh seret. Lah kok saya ditarik udele pindah bathuk ya. Yo beda iso. Ya. Untuk kawat 16-an. Terus ya, Dik. Besok kapan? besok kapankah tekan jejer lan wong bagus lagi bagus tenan iki Yen sliramu nyuwun apa wae bakal tak udaneni, Nduk. aduh Sing beneran bak ora nyuwun mudune nglintang lan rembulan ya, oh, Cah. iya aku simpel kok minta liburan aja ya mas Iya. Pindo mimi lan mintuno. Setya tuhu Mas. Lha kok ndi Mas? Itu sah. Umpamakno nahkoda. Ini ki efek karena tau belajar ngene lho ndut ya. Ala ketok. Bojomu basa bawa iki ambune wong goreng ndok. Sliwah. Ya terus. Tanpa prau sat sara ing Jalatri Kari nggon bait terakhir, Nduk.
nyidam syariat Pipit, iki digarap cara keroncong. Njur pupuh kedua digarap nganggo irama rock, ekspresinya harus kecekel. Gede apa niki? Nggih. Nyidam sari. Nyidam sari ini gitar kowe. Keroncong. Iki gitar keroncong. Oh iya iya. Kita iki khusus spesial nggo awakmu ning gone desaku dhewe. Iki amu gitar aku tak ngebas. Oh iya wes. Iya. Spesial iki lera. Mengko lek diroke mike diaduke ing ngisor ya. Ya jal piye lek. Nah. Kayak bocah-bocah nganggo kabel. Kasih dolan no. Nganggo kabel kowe. Yo, Yo. Kayak sik keroncong sik, Pak. Irama keroncong. Pak pengendang. Damel silo, Pak. Umpama dut iki lho. Tak demo lho palat. Tak dut. Ya. Yuk diangkat. Dados. Gila. Dengan itu iya. Rock kok Mas. Harusnya gimana? Oh, pamong ngono lho, Nduk. Oh gitu. Iya, Kok berarti kudu jerum ngene Mas? Aja lah ojo aku ndek ngene. Glundung kok Mas aku nek jerum. Ngene lho kok ngadeke kuwangelan iki. Lho, bablas glundung aku lek ngono. Berarti ada gaya atlet ya Mbak Pipit? Ngene. Ya ya padha-padha kudu ngene no. Oh ngene. Nah, ini. Ya jajal sik iki. Madhepmu rono, mojok. Kene. Oh mriki. Madhep rono, jajal. Kuwi nggih. Oh, gaya atlet. Ngomongi sampean ki ngono ki dikon goleke bahan nggo bengi arep. Astagfirullahaladzim Pak Ngono. Ya. Itu ngene. Rasa. Mbak yo ben Yo. jane. Ah, gerakane sing rampak. Nah. Ngono aja kalah karo Mitero sak jagat raya. Ngono lho, Nduk. Ngerok ngono lho. Oke. Mitero sak jagat raya. Kali kamu.
Nah, ojo kalah Pit. Itu. Ayo Pit. Midrong ini langsung karo menek terop cas. Rumasane Spiderman enggak mau. Iki Rumah aku wae. Lu karo mubuk gandul ning rijing. Ambruk terope. sing menek terope nek dhewe penyanyi Mayangkara kuwi. Ngono. Ya coba Pipit, ojo kalah. Sukalah. Tutune. Ya. Ulama. Piye? Penyanyi rock iki identik karo mikir dulu. Lah yo ngene. Ah. Ngene. Ini lho, sing lanang rock. Nah. Rambut ora iso ngadeg. Kita kurang jos. Nah, ngono jono. Ayo. Yo iringane. Mas. Mitaro sasangga kali kono bukit lan samudra iya ora omanise aku kasih ati sama wase iya piye kudu ngene Bareng roh polahe bojoku gedhi mubeng kaya banji. Aku so was-was panggung so horek tenan iki. Iki son horek kalah horeke karo bojomu lho. ayo Jas kowe. Jas. Kurang rambutnya kurang rock and roll. Rambutnya kurang rock and roll. Gak cocok untuk bengi. Makasih ya. Sip, Bung. Jas. ya Entek to iki. wis aku mulai ya Ya, wis pikat to. sampun Ah. niki sampun nggih Nduk. Ah. Lenggah kono dulu, Nduk. nggih monggo Kok tak gandengne ya, Nduk. Jas. Oke, lambe. Mas Didik. Kamu, Iki sing ngersake munggah panggung diaturi nggih, Pak. inggih dateng Nggih, sarana. nggih. Kleresan. Menika beneripun Bapak Sudipo Siap. anggota dewan kalian Bapak Joko Alhamdulillah, Kades alhamdulillah. Kalianyar. Monggo, Nggih, monggo. badhe pisumbang tembang menika Nggih, dipun monggo. aturaken berkahipun kagem Monggo, Pak, Pak monggo, Pak. Pardi. Nah, Monggo, Pak, monggo. Monggo kasuwun jika saking sasana Palenggan. Para pejabat mikil ing samangke tindak wonten ing pawiwaraga. Sampun kawis tindakipun ing samangke ingkang bakti kasusun adherekaken wontenipun Srempek Mataraman. Tindak lololan kagandhing sampun kawis tinggal ing samangke kasiget wontenipun Srempek Mataraman. Dalu, Pak. Sugeng dalu Pak Lembo. nggih wilujeng dalu Bapak nggih. Alhamdulillah, terima kasih masyarakat kami yang ada di Amin. Sumbersari. Nggih. Saya hanya bisa mendoakan dengan nyadran pada malam hari ini ke depan rezekinya akan lebih deras. Amin. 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 Masalahnya lebih waras, Amin. Barakallah. sugih beras. Amin. Amin. Barakallah. Kulo badhe kepengen duet kalih sinden panjenengan. Monggo, Nggih, monggo. Derek nyemanggaken. Jangan Ingkang pilih, pundi? nggih, ingkang pintu monggo jangan pilih menika Oh, niki 450, menika 500, 650, menika 750 lah. Menika 150 nggawa kloso dhewe menika. Bonus anduk, Nggih, Mas. menika seneng camping. Niki meremawon penayu Nggih, kabeh. nggih. Salah setunggal. Monggo. Nggih, pun derek Panjenengan dumuk Bapak monggo ingkang pundi? Monggo. Monggo, Pak. Tembangipun menapa Bapak? Jonggrang. Oh, jonggrang menika Bang. ngasaken menika Mbak Widya, jonggrang Mbak Widya, monggo. Kene nduk jonggrang. Menika mantan anyar menika. Jonggrang ngadeka jonggrang menika Bandung Bondo. Bondo Sawo. Bondo donya. Nah, yo kaya ngapa? Siap. Jonggrang dados ya. Nggih.
jagat putra ratu pengging Prabu Kamarmaya aku duwe aji sakti Pandasa Rara Jonggrang manuta sempung Jawa Joko Bandung aku terbebas Galopo ayu Candi Sewu Bayi Sewu Sewangi kudu dadi iya Jonggrang panuwunmu tak turuti Ya segar Malaysia Jonggrang kowe pancen ayu tenan Amokar aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita bolongan Joko Bandung kowe ojo kemalungku barangi kanggo kudu rampung dilapati kang Mas Prabu kang museka labuh ing Wonosegoro tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Kamarmaya aku duwe aji sakti Pandasa Rara Jonggrang manuta Putra Jawa Joko Bandung aku terbebas bono Candi Sewu sewangi kudu dadi iya Jonggrang panuwunmu tak turuti panggah tak turuti pun repot-repot lho Bapak sing kathah mawon. Oh nggih, terima kasih matur sembah nuwun. Matur nuwun Jonggrang sampun katur. Mas Didik, dawuh ketindalan. iki nek pundutan gending podang kuning iki sing nyarirani anak wedok Mita, Lilis karo Mbak Sulis Eva. Monggo. Kaya ngapa? Kene iki gayenge ngeten iki Mas Minto. Dados wonten papan panggenan piyambak-piyambak. Nggih. Dadi lakon teng panjenengan, lucon teng kula kalih Mas. Tetembangan gonipun wonten kanca-kanca parang. Nggih. Yo, kaya ngapa? Podang kuning digarap akustikan, bablas dindang ndutke. Kaya ngapa? Yuk, langsung Mas.
buat dirembang saya opera Ponorogo Nggih matur sembah nuwun Mas Didik Lonjun gungan panjenengan kepareng nembang kalian Siap. Mas Jog Duduk Siap, siap. diaturake kagem warga masyarakat Sumber Sari Mojo Gendil ha Nggih, kareben kali anak lanang Monggo. sing ganteni pake ha Nderek. Tetep karya kula nggih Mas. nggih Kalau wau ngajeng nggih karya kula, ini Nggih. juga karya saya. siap Ngoten. Kanggo kowe mawon. ya Ya, siap. ya le tatit ganteni pake sawetara kepruke garapen nah Ini Le, Pak, iki jan nenek regenerasi hebat iki. Jan Sikat. Garuda seberapa? Kowe lanang kowe sumpah Sikat. Spesial lagu untuk kanca-kanca pemuda dan juga sedulur kula saking Pokok Channel, terima kasih. ya, Pak Pri, nuwun. Sedulur pojok, terima kasih. Norwegia. Terima kasih. Kanca-kanca yang di Malaysia. Singapura. Hong Kong. Yunani. Arab Saudi. Sing ning jero ati rasno iki Ya mung kowe sing tak Mas Tatit. Matur sembah nuwun sanget mbok bilih wonten kladung ngatur nyuwun pangapunten. Derek-derek memuji Mas Dalang. Insyaallah gegayuhanipun Mojo Gendil masyarakat wonten ing dusun dalu niki insyaallah sedaya pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kacakup sedayanipun pikantuk piwales kabagyan kamulyan saha katentreman. Ora ana kang mukal yen bengi iki ngentekke ragat insyaallah bakal pikantuk nikmat saya kersa gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah sedaya nampi berkah barokah Allahumma Amin. kupat lepet boten liwat sedaya ndom slamet blangkon genah ukurane lakon kudu tutuk crita lan lakune ndereke Mas Tatit kuku sing pupu Kuku sing dupa kumelun ngening kentias sangopeke kawengku sagung cacahan nanging sangetang iki sang resikane putra sang resikane putra kang anjuk saking wiya